kagungan sorong-sorong petang badan katongan pacaring penganeng kono dasar mongso ketiga bima anawang Diwanarapati Benareswara Tresna
kalangkunging tresnanira mring kadang istri satunggil kabesah pangginanipun mila tansah panjenengan mring santyang retna aduh brata sesanti Amarsudiana teki Darma ing reh kautaman sadurunging dumadi Jagatraya temena muhung gumelaring alam suwung ing tengelangut datang potepi heneng-hening niskala nikmating pramundhita sinaputing Durgama sasreping kaningan tinitah perweng kayun kula nambuka wiwaraning carita sinungging prampita ginupit langening budaya luhur biar padang ana sanepaning agesan suh arep Data Pitana Rahayu Sagung dumadi Rahayu Sagung Dawana hanenggih negari pundi menika ingkang minangka perwakaning kandha negari satunggal garpi nama sedasa muhung ing negara Dwaraka ya Jenggala Manik ya Dwaraka Kawestri uga sinebut ing negari Dwarawati Dwaraka panggenan pambuka kunaning rasa tinengaran gapura cacah mawa tur-tur nenggo reca gupala minangka sasmita wenang weninging dadan Rawasanga yen Jenggala Manik saben pepasren pinulas batik sinung cakrit ingkang peksi kanthik Dwaraka Kawestri tur imunika yasa jejuluk Prabu Kresna Pujangga lan Pati Yudha Kala Kresna ingkang sirna awit saking dayaning senjata cakra ingkang ing mangkiwus aran negara Dwarawati pantes yen Dwaraka pinarya perwaning carita karana dumadi saking pulo-pulo ingkang bebanjaran sinela sungapaning pulo Benawi tinanggung mbak ing samudra Durumaya ingkang langut datang Papagut pegating paningal kapantok uruping cakra wewaneh-waneh cakritin dhisik sawenah kinebing jurang terung sira karang kinepung susuing peksi lawet yang sarang durung wonten ugi pasisran tersasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh
ingkang angrem buyung. Raya-raya Karang Kidri ruwira ning klapa pratandha bumi subur pasintang mawur sadengah kang tinandur tangkar tumangkar kawuryang dadi gunung-gunung bebanjengan rangsang langit linggak-linggok lampahing kowe kengijil saking sendang-sendang ingkang mening tirtani. Pinara-para prayune tinampi wadhuk dinendung-dendung kinarya ngileni sawah yang patut garaning Narakisma. Wakil panguling tetanen betasan tanono bumi sacengkang ingkang sela sadaya tinanduran tamentu ingkang murakat dipanggiu Batari Sri Aglar Gumelaryayah Rukmi Sari ingkang pinangkuing Pratiwi. Pategan kaya mangklung-mangklunga Pulau Kapendem, Pulau Kasimpar, Pulau Gumandel yang Pulau Wijo Cinawi tetukuran jejampi keng warni-warni temah agawi kasarasaning diri dasar negara kang dijobore padang jagate jero tancepe adoh kuncarane turta kasusra ing manca praja. Ulasen tentawa ingkang jumeneng tambah dendha Hanyakrawati kang minangka gegonenganing bangsa Dwarawati. Nenggih teng ajejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Raden Narayana, ya Sang Danardana Janarjana, Sang Kesawa, ya Sang Wisnumurti. Nalika semula lenggah siniwa ping stinggil binakurata lenggah dampar gentokan pinalibet ing kencur lemet babut permadani sinebaran kang sari-sari kinanda wedone sajebat kasturi ginarebek para bedhaya Srimpi Byada ingkang samya manggung ketangguh. Jaka Paloro ingkang sampun ngampil upacara banyak dalang Ardhawalika sawunggaling dwipangga ingkang sarwi sesukya kinebut tamaring manyura kungas ngambar gandhaning Sang Prabu ngantos dumugi pangurakan. Sinten ingkang kepareng adhep yakti menika ingkang putra satria parang Garuda kekasih Radyan Samba. Ya Sang Wisnubrata, ya Sang Kilatmaka. Branyak pasmone bebasana pengawak menjangan ketawang tur-tur nenggo marang busana. Rintung dalu hanggung caket lenggahe lawan Sang Ramanata. Dene kang gumbul kula sak kepel sisih jumbuh lawan kaprawirane Agul Dwarawati satrene Sang Bura kekasih Raden Setyaki Sang Singamulan Jaya. Ya Sang Resniwira, ya Tambak Yuda, ya Raden Yuyudana, ya Sang Bima Kunting. Dereng ngantos kuwijil pangendikane dumadak kesarura ingkang raka Mandra Prabu Baladewa. Ya kusuma walikita wasih Jaladara Haryudaya Sang Anangka Krasana uga katelah Sang alap-alap sambar nyawa. Gabyuk rangkulan manem Brama ingkang raka tumrih dinajak lenggah jajar seneng sinenenan.
Senenana Mandura kados pangijo wantai Sang Hyang Bathara Brahma seneng ingkang raying Gurawati kados pangijo wantai Sang Hyang Bathara Wisnu. Tan kerise baning patih Ndarawati rekyang patih Udawa. Sawetawis dangu Sangrata dereng kawiyos pangandikane teka kaya mangkono panugas maraning driya ingkang dereng kawiyos sing lisan. Dahat sugeng kayun gawe ngoko Silariwang sukmo karya hastaryeng sabune Dene pepanggihan sami manem swareng jarwi Aswareng Prastatya Sri Karapron Anggarani mongko saudara saneng Jawi Hanwata sakadhare pring lelabuhanipun ayo nganti tinggal paluki Tigenes pokin mahastinipun Senajan tekadeng buta Beta tangguh tangguhi kulo mati mongko tracating raja
kawuryan osonyo ruri Lurah mangrenguka karana tanpa paluki onang parameng kawi lepeng tias malah Pongas kasudranira sidhem tandhaning mati harap dayeng erat dening karoban kamulyan Rabune Ratu Utama Patye Pate Linuwe Pranayaka Yasaraja Parangge
yase kala bendu malah angkit Robeto kang ngeri ati beto harataning wong sapraja ya Iwang Sukma mangat dhewe mugia tansah njangkung murid kayuwanan ingsun Samba padha harja sira kula ngadhep ana ngarsaning wong tuwa nggih bocah bagus Wisnu Brata kawon inggih diweji awit saking pangestu paduka Kanjeng Rama diweji niskala sowan kula pangestu paduka katampi tangan kekalih kapundi wonten ing mustaka muga dados pepambang jimat paripit sembah kula katur paduka Rama diweji kala nuwun kula Sambaya kusun tampa gawe legawan ingsun ora liwat prayoga lungguh wira yungkir bocah bagus Wisnu Brata nok inggih ngestuaken iki ngadhawuh diweji Dimas Yuyudana lho kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh arak ya padha becik nggone syadhe ngadhep ana ngarsanipun Kakang Dimas Warsniwira. Wih. Mboten kirang satunggal menapa. Pangestu paduka kula tampi tangan kekalih kapundi wonten ing mustaka muga dados tambahing jimat paripit. Namung sembahipun teng rayi ing swara bumi kunjuk paduka Kanjeng Sinuwun. Yaki wonten gayuh. Suntapa gawe bondong pun Kakang prayoga lungguhira nok lho ngestuaken ingkang ngadhawuh Kakang Udawa prayoga lungguhira ya Kakang kawanana lho inggih ngestuaken ingkang ngadhawuh bekti kula katur Gusti tiba sapadha-padha Kakang Samba nonton dawuh sawusasa kang riyaso kang napas kula sawetara pun rama suwi ora tinju kahanan negara Ndarawati dadi wis sak mestine yen pun rama nupriksa marang sira kula mungguh kahanan Ndarawati sak kukuban kepiye nggih waratane diweji matur bunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kepareng kula ingkang putra munjuk atur mentas kemawon
kula njajah desa Wilangkori niti kawontenan Bumi Ndarawati ngantos dumugi desa Ngadisa. Kados menapa to kagiatan sarta bengahe manah Kang Putra ngumupi kawontenan kawula cilik ora mung tani ingkang sami nunggalaken cipta rasa karsa karyanipun lan ing mangke nedeng-nedengipun tetanen inggih awit praduka Rama Dewa Jingeng minangka songsong pangayuman minangka pepayungipun kawula alit sedaya manggih ing karaharjan makaten mugi dados ing kawulingan urut Sambaya bombong kang dadi rasaning ingsun nggih nyumurupi yen to wartaning kawula cilik padha tinemeng karahayon menapa badhe wonten dawuh kang wigatos diweji lebet ingkang putra keparing nderek midhanget Prateta kados ngaten monggo tumungkul paring dawuh ingkang sagah midhangetaken kanthi tetela Samba ini maju sithik nggih sun jarawani karben trawaca nggone rompo nok-nok ngono iki ngestuaken iki ngadhawuh para hapsarit monggo mring Sang Dwija kadya gewar jiwa kagak sing tias dahat ilang kae gue kewraning karyan ira antuk samyong yat rengganing prabata roning kadhep kumelapindo pangawening Sang Beja longing kadung malengkung kadyuping marut tomanda Samba nuwun wonten dawuh menenga sawetara ya nggih pun Rama kudu manembrama rawe kuwaan ping mandura panjenenganing Koko Prabu Baladewa nggih Samba nuwun inggih ngestuaken iki ngadhawuh Koko Prabu sasat kados kajugrukan Wukir Sari Klebon Segara Madu inggih awit rawuhipun Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ndarawati prayinta namung saged ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk dhateng Koko Prabu Baladewa ya Yai puja prembagine Yai Kresna katurpun kakeng ndak pampani tangan kula loro sun kalungake
ana ing Pernaja rumeketing Werdaya mawana daging kayuananipun Kakang. Bali pangestawanipun Kakang wae genti tampan ana Narayana. Kacadhong tangan kekalih. Mugi andayana kegiatan tumrap Arayipara sumrambah Brayat Ndarawati. Kang wis tinggal sumengka pangawak Bajra Esmu kita amengku gati rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Menapa ingkang dados perlipun mugi kepareng-paring dawuh Koko Prabu Balatama. Ya jagat, ya Dewa Bathara. Neng kene iki sing kala mangsa ndadekke kangene pun Kakang. Bebasan pun Kakang wae ambekan urung rampung. Ning Siadi wis nggigi mangsa apa ta perlune tumekanipun Kakang marang negara Ndarawati. Ya, iki pancen beda lan padatan. Kejaba saka pengangenanipun Kakang adaan pun Kakang tumeka marang Ndarawati iki awit saka undangane Yayi Kresna. Ning pancen iki mau beda mila mekaten Koko Prabu ndadosaken kagating Rayinta ing Ndarawati teka-teka paduka rawuh mboten pariwara saderengipun. Nah iki pancen ndak jarak tak sengaja pun Kakang meneng-meneng bisa tumeka marang negara Ndarawati sapejagong lan Siadi. Iktine wis pirang-pirang dina mbengku ngangen-ngangen kapan boyo aku ki bisa jagongan wong loro karo Yayi Narayana. Ning krana akeh gaweyan Kang Siadi ya wis ngerteni pun Kakang lan Siadi minangka pepayung kang duweni kewajiban momong kawula dasih nganti rambat nggonku tumeka marang negara Ndarawati. Siji, awit saka kangenku ora petuk Siadi wis pirang-pirang sasi. Kapindho, mung kepengin nyubeketake rasa kekadangan. Pabriye Mandura Ndarawati ku aja ana rasa ginggang satripma. Mergo ibaratin Ndarawati ku ya Mandura ya Ndarawati ku ya dene suruh lumah lan kurepe dinulu sejerupane ning yen dicokot pitunggal rasane ndungkap kang angka 3 di ndungkap kang angka 3 umrungsunging rasaku kuwi wis ora kena pinambengan sing tegese wis ora kena tak ampet. Aku kepengin sapatemon lawan Yayi Narayana. Mboten sengkelan paran pun Kakang tumeka marang negara Ndarawati mung kepengin nak yenake warta kang ndak rungu rawat-rawat sinandunging karna unjaring sambiwara. Monggo biasane aku nek krungu tembung, krungu swara ora tau gagas. Saya perkara mubuning kamulyan, mubuning wahyu. Mbuh kuwi wahyu apa wae, pun Kakang wis ora butuh. Mergo pun Kakang wis ngrumangsani nglungguhi keprabon nyuri Kanjeng Rama Diwaji, wis mekti wibawa Nyakrawati ora kurang apa negara Mandura. Ning barang iki angger wong rembug perkara muduning wahyu, kok kegugah rasaku. Jane wong wis kang isin tok kamulyan tok wahyu iki rasane kepiye? Mula pun Kakang tumeka marang Ndarawati mung kepengin nak-yenake apa bener yen to Gusti Kang Karya Jagat dina samengko ki mudhunke wahyu Ratu Narayana. Hanya
tresna lan ngandika Yai hayo sungkaweng tias sorainiro ayo warak kutara nadyan was nyeti pangapos tingkah Kurawa citra milomong pasrah mreng jawat tolong Narayana Marateba Wangsulana aja meneng 1000 basa adine wong takon ngono mung kudu winangsulan dadi sing takon ki ben seneng ben gamblang bener lan rubuté nggih Koko Prabu nyun duka ingkang kathah kagiat ing penggalih kula midhanget pangendikan paduka wiwit napa Koko Prabu Baladewa menika kepengin kedulungan wahyu nyatanipun sampun kathah kamulyan ingkang tumibeng Madyapada paduka mboten ate gagas mboten ate mikir mila mujudaken nugraha ingkang tanpa kepindhan dene sampun kebikak raos sing manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ngemuti sampun tataran yuswa tuwa ya dadi dina samangka Gusti Kakang Karya Jagat iki bener-bener nudhunake wahyuning ratu nggih Koko Prabu menika dapur leres dalah ya lepanten iki bener iki tak nggo pancatan tak nggo awitan yaki wonten dawuh kirungokno Gusti Kakang Karya Jagat iki ngudhunke kamulyan ngudhunke wahyuning ratu ngudhunke nugraha kowe kepencut ora mboten lho kok ora kepencut ki dasarmu apa kula cekap dados satrung swala bumi kemawon ngabdi dhateng Koko Prabu Indrawati lho ora pengin mundhak derajatmu ora pengin mundhak dranjamu sampun cekap kepara sampun kirah kagem blonjo bojo kula ora pengen golek wong wedok mboten ora kepentut karo wanita liya mboten dasarmu bojo kula sampun sedya sekti kaliyan kula sedya bekti dhateng kula laladi sampun cukup dhateng kula babar pisan kowe ora bakal nyawang wong wadon liya mboten syukur dene kok padha karo pun kakak janjane akeh wanita liya sing padha kepengin caket lan pun kakang ning pun kakang iki rumangsaku donya ki nek wong ayu donya ki nek wong ayu kejaba iyumu sing lungguh ning sanding gender kuwi nggih syukur aku pengin nyipta keluarga sing sakinah mawaddah warahmah syukur ngaten kula dereke Koko Prabu ngerti keluarga sakinah mawaddah warahmah ki ngerti mboten ngertos padha aku yo mung melu-melu Yai gandeng iki wis gamblang yen to warta kang ndak rungu
kutha yen to Gusti bakal ngudhunake wahyuning ratu. Saku belajar ana. Aku tuntunen piye cara panggayuh ing kamulyan. Sepisan pun kakah gayuh kamulyaning jagat ning bisa pikantuk aja nganti wurung. Ngisin-ngisini Baladewa golek wahyu dulure Kresna nganti wurung wirang tumrapipun kakah. Nggih. Nuwun sewu Koko Prabu. Niki cara kadiwasan. Cara kasepuhan. Yang gayuh kamulyaning jagat nika gumantung dhateng pribadinipun piyambak-piyambak. Liripun anggenipun nyaketaken dhateng Gusti niki kados pundi. Monggo sing jelas kedah ateteken ati suci. Teteken ati suci pepayung budi rahayu. Tegesipun tetekan ati suci menika mboten kenging gadhahi rasa serik dhateng sok sinten kemawon, maido sinten kemawon, mboten seneng kalih sinten kemawon niku mboten kenging, mergi niku ingkang dipun wastani penyakiting ati. Ingkang angka kalih ingkang kawastanan pepayung budi rahayu. Sedaya pakarti tumindakipun kedah kenging kangge patuladan. Kedah kenging kangge tepa tuladha. Kangge lampah kalih menika Gusti badhe mbikak cara caranipun pikantuk kamulyaning jagat. Lah ingkang angka kalih menika wonten tigang perkawis ingkang kedah dipun lampahi ibaratipun tiyang nyembah dhateng Gusti kang angkarya jagat. Ingkang kaping setunggal ingkang dipun wastani sembah cipta. Ingkang angka kalih ingkang dipun wastani sembah jiwa, ingkang angka 3 sembah rasa. Mudeng napa mboten? Aku ora ngerti belas. Tetekan nanti suci pepayung budi rahayu sembah cipta sembah jiwa sembah rasa ki apa? Aku ora nate gegulang kaya ngono kuwi. Milanipun iki kula blabari kenging kangge pengangen-angen nenuntun lampah sampan Koko Prabu anggenipun gayuh kamulyaning jagat. Ingkang dipun wastani sembah cipta niku nindakna cara ageming para luhur ingkang tansah ngesti agama. Monggo agaminipun napa, kapitayanipun napa, waton yakin kanthi teken tekun bakal tekan niku sembah cipta. Monggo sadurunge sembah cipta menika wonten pinten-pinten perangan ingkang dipun wastani wajibul yakin, ainul yakin, hakul yakin lan isbatul yakin. Lah niki dalanipun ingkang angka kalih ingkang dipun wastani sembah jiwa. Kudu mendra saka sasana ngungkurake kaparamian ngisep ing suwuh ana. Sinten ingkang ikhlas anggenipun nuwun yekti bakal kaiden ingkang dados panyuwunipun. Ingkang angka 3 ingkang kawastanan sembah rasa. Kudu meper kang panca indriya ngesti sawiji ngemblengaken raos nyuwun dhateng purbaning kawasa. Monggo sipating titah, sipating janma niku lak kedunungan nepsu petang perkara ingkang dipun wastani nafsu alwamah, amarah, subiyah, poniyah. Mengko dhisik aku lak poniyah ora tau krungu. Ngerti kuwi alwamah, amarah, subiyah, mutmainah. Ha kok kowe metu poniyah ki kok ngendi? Kula namung pengin jajal Koko Prabu jebul sithik-sithik nggih ngertos. Aku ki lek ngerti ki ora, mung tau krungu di. Ya jelase piye? Ingkang dipun wastani alwamah menika dalanipun tutuk. Mila tiyang niku lek gedhekke alwamah sing digedhekke mung dahar lan nginum. Niki alwamah cekake kados ngoten. Ingkang angka kalah ingkang dipun wastani amarah niku dalanipun talingan utawi kuping.
sok kala mangsa tiyang menika muntap rasane tuwuh kamurkane mergi mireng tembung ingkang boten sekeca wonten sing ngrasani mongko boten bener mongko wong bener diluputke niki sok runtik rasipun. Oh ngono. Dene Supiyah menika dalanipun peninggal. Sing lanang sok demen karo wong wadon demen kalih wong lanang. Niku godha-godhanipun Supiyah. Aku ki ora kegodha blas. Engko mendina wong ayu ki blas rasaku ora enek sak titik wae iki ora enek. Menika leres Koko Prabu. Lah nek wong ngono kuwi ingkang pungkasan ingkang dipun wastani mutmainnah niku kasucen. Mila tiyang menika menawi boten wonten sumut mutmainnah ananipun namung murka, ananipun namung daksya lan kepingin muja karep donya niki saged dipun emperi. Wis saiki ngene. Penak-penakan. Aku aja diwarai perkara sing klenik-klenik kaya ngono kuwi. Mbok tuturno, mbok wejano aku ora mudeng mung krungu tok ibarate bisa nampa kuping kiwa bablas kuping tengen. Mergo wis akeh sing tak pikir. Mikir negara. Mikir prajurit. Mikir kawula dasih, kurang mikir utang. Utangnya negara iki ora sithik. Pun kakang tempo ngene ngempet ngayo marang Sadi. Piye carane Resadi entuk payung ratu pun kakang kudu entuk kok ngantek kowe oleh aku ora oleh titenono tak pateni kowe. Niki ngawurat. Namung paduka saged ngendhaleni nepsu napa mboten. Pokoke aku manut kowe. Kowe ngalor aku ngalor, kowe ngidul aku ngidul, kowe mlumah aku mlumah, kowe murep aku murep. Nggih. Koko Prabu. Yektosipun gayuh kamulyaning jagat menika mboten kedah wonten madyaning alas. Mapan ngasepi menika mboten. Mergi wahyu niku mboten kenging diupadi ning wahyunipun ingkang golek kurungan kencana tegese golek wong sing resik. Ning tumrapipun ingkang rayi nggih kula badhe nyadong kamulyan menika mangke kula kepengin mapan wonten sarean suci sareanipun para leluhur kula leluhur Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten ing astana Gadamadana. Kok anggere wong golek kanugrahan golek kamulyan mapane mesti ana ing sarean ning petilasan kuwi jane kepiye menika mboten kenging dipun wastani musyrik lho Koko Prabu namung kagem lantaran ngemuti ingkang seda ingkang sumare ing riku niku termasuk tiyang ingkang luhuring budi caket lawan Gusti kang akarya jagat ibaratipun menika setrumipun ageng kalian Gusti kang akarya jagat. Kula ndonga dhateng riku sinten ngertos kelepetan dayanipun lajeng saged entuk kamulyan lan kawibawan ingkang kula sedya lan paduka Koko Prabu ingkang paduka suwun. Ya, Yai. Cetha apa sing dadi pengedikaning Yai Kresna? Pun kakek Pusrasranta, aku ora bakal nderek karepmu mesti kinggo mbok jak saderengipun Kakang Jengkar Koko Prabu monggo kumpul bujana Ndrawina. Aku wis ora milik panganan enak, aku ora milik umbe kang legi. Kemrungsung rasanipun Kakang daya-daya dingin aku marang astana Gadamadana. Mung wae to makae ngono aja nganti pranusul marang pun Kakang. Nderekaken Jengkar Paduka Koko Prabu. Lolo Dewa Narwanti Tuhan Naraswara Rasno Kalangkung Intros Maniro
Dimas Setyaki wonten dawuh Kakang Patih Udawa wonten timbalan ingkang dawuh sajake Usrana sabding pasiwakan ndak suwun sira bisa nganti kawicaksanan untapna jengkaring Koko Prabu Baladewa saka ndak pangrangkah Ndwarawati kang mengkono samba ayo dibubarake pasiwakan padha bebarengan angestu padha nggih ngestuaken iki ngadhawuh Tinuning pasewakan busana sutra maneka Yono yang pandang kang sarwa ranggengan Narawata Prabhanya sumirat
Thank